Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian ilmu tauhid atau ilmu kalam menggunakan kitab Al-Jawahirul Kalamiyah fi idhahil aqidatil islamiyah yang disusun oleh Fadilatul Syekh Thahir bin Shalih Al-Jazairi. Kita lanjutkan, kita sudah sampai pada halaman 33. Masih dalam pembahasan tentang pertanyaan untuk mayit ketika di kuburan, maupun termasuk pemberian kenikmatan maupun azab kepada mayit. Ada pertanyaan, as-su'al, hal lihadil masalah, apa toh iku kedua ikilah masalah, misalun utayno contoh, yukor ribu kang nyedakake apa misal ha ing hadil masalah, lizini maring ati. Karena ada orang yang meragukan, seperti kalangan kaum Mu'tazilah sendiri, kalangan orang Islam, golongan Mu'tazilah. Gak percaya adanya azab kubur, kenikmatan kubur, gak percaya. Apalagi yang memang di luar kalangan Islam, mereka akan menanyakan, kalau memang ada azab kubur kok kita gak pernah dengar tangisan mayit, guru tawa mayit. Nah, kemudian pertanyaan berikutnya yaitu, apa ada contoh yang bisa apa memudahkan kita memahami adanya pertanyaan maupun azab kubur dan sebagainya? Al-jawab na'am, ono, ya. Misal dzalika utai contohnya mengkonolah apa azabul qabri mau iku anaimu wong sing turu alladzi yara kang ngimpi sapa naim ngimpi ningali pi mana mindem turune anaim asya'a ing pira-pira perkara yusarru kang digawe gembira sapa naim biha kawan asyak tangin gembira dalam mimpi wayatana amuran rumongso nikmat ngono sopo anaim ketika melihat di apa dalam impiannya itu hal-hal yang membuat dia suka itu gembira sekali. Au asyak au tau pira-pira perkara atau bahkan mimpi melihat perkara-perkara ya hazanu kang jadi sedih ngono sapa naim biha kelawan asya. Wa ta'allamu lan rumangsa lara sapa anaim. Waladzi utabi wong yakunu kang ana sapa alladzi ku qaidan lungguh-lungguh. Li jambi ana sandinge wong sing turu. Sing turu mau koyo digebuki misalnya ya. Dikejar rampok digebuki. Dia kubur-kubur loro kabeh nang awak. Sebelahe ora ngerti. Sing melek manggon ning sebelahe apa wong sing turu ora ngerti. Ya seperti itulah azab kubur untuk membayangkan. Lijam biyono sandinge naemo musyahidan tur iku nekseni lahu maring naemo. Tapi meskipun dia ding jejere pet menyaksikan tidurnya orang itu, tapi sing saja repetmu iku layadri orang ngerti bisa lika kelawan mau yaromo alat yaromo dalam impiannya dia digebuki atau dia dalam impiannya dalam sebuah pesta makan enak apa sebelahnya dia ngerti ora sing melek mau. Wala yasyuru lan ora rumangsa sapa niku wau
alladzi yakunu qaidan li jambihi mau lan ora rumangsa bima kelawan sesuatu hunalika indal mukrana impen kaya ngono ku mau wa kadzalika lari kowe dene ngono wong sing ngimpi mau al mayitu ta mayit yusalu ditakoni dimintai pertanggungjawaban ditakoni sapa mayit biqabri indal kuburane mayit wa yujibu lan jawabi sapa mayit ya tanah amuran ngrasa nikmat sapa mayit au ya ta'allamu ta sedih rumoso lara sapa mayit tapi walayadri lan ora ngerti bihi kelawan kondisine mayit mau sapa ahadun seorang pun minal ahya isaing wong sing padha urip walayalamu lan ora ngerti sapa ahad kecuali jeneng nabi iki mukjizat jeneng nabi ku apa jenenge satu ketika salah satu riwayat itu lewat di sebuah kuburan apa itu krungu tangisi mayat sing lagi diazab soal kaifa iku kepriye al-iqtiqadu utai meyakini bihasril ajsadi kelawan digiringi besok ningone mahsyar hamba jasad-jasad wong wa anal khalq lan satun makhluk kama budi'a hale kaya oleh mesti wiwiti apa al-khalq yu'adu iku bakal dibalekake sapa al-khalq al-jawab huwa utawi al-i'tiqad iku anna taqida yaitu meyakini sapa kita annana saing satunung sobat da mautihim sause matine annas jami'an hale sekabiane iku yunsi'u bakal nangekake hum ing annas sapa Allah Allah nasyatan ukhra kelawan kebangkitan yang lain yaitu kalau yang dia dilahirkan itu kebangkitan pertama ini kebangkitan kedua ketika yaumul qiyamah tusyakiru kang madani apa nasyatan ukhra mau madani nasyatal ula ing kebangkitan sing pertama fayakumun mongko podo tangi sapa annas ming kuburihim saing kuburane annas wayuh syarun dan podo digiring sapa annas ila mahallin wahidin maring satu tempat yusama yang diarani apa mahal al mauqif ya ngene mahsyar mau mauqif bar kudu digiring asual kaifa iku kepriye etika duka utai keyakinanmu bil hisabi kelawan hisab besok wong itu dihisab dihitung amale. Lagi hati-hati hisab itu. Kadang wong itu rumong song amale wes waki. Dosare sithik. Jadi dia wes apa membanggakan diri kadang-kadang. Tapi bahaya. Sebab nopo dosa niku ora sah kanggo niat dadi. Suwatet wes. Maksiat rasa niat dadi. Yeah. Tapi ngamal ibadah kudu niat sing ikhlas lah kayak dadi. Itu pun isih nomor loro dijogo terus. Lah ku jogone ku ya angel. Piye aja ngantek kanggo bangga-banggake awake dhewe, aja kanggo pamer. Lagi pertama nih ngamal tok amal apik tok wis angel kudu ikhlas hari kamu ngamal ngontokmu rasa kudu ikhlas tapi untuk sholat untuk ibadah zakat sedekah haji poso butuh ikhlas aku ikhlas itu angel engko bar kuwi kudu dijogo wal angel meneh lah mula sing amal apik rumangsane akeh nak besok ning hisab ujug-ujug entek yo aja kaget yo kaget lah dalam arti engko takon Gusti kok wong kula rumin ngamal kula kata kok ora ana catetane pripun ana catetane tapi dibuset habis kamu pamer kok mbane ngono naudzubillahi min ngamal eleke kok utuh ya pancen ora butuh diniati kok niat ikhlas ora butuh
sedadi wis. Ora besok ning hisabku apa ditem mriku niku. Wong mlebu swarga kuwi ngantek dikandakno ning ngene hadis-hadis kuwi. Ora krana ngamale ora. Krana ngamale sing apik kuwi urung karuan wutuh. Mungkin ngamale apik mbok garek 10% mbok piye. Sing 90 kuwi wa salam. Ngamale elek terus wutuh. Kuwi berarti itu mriku. Mula ngantek dene dilebokno swarga karo Gusti Allah iku fadlum minallah, anugerah dari Allah. Mungkin dimaafkan dosane dan sebagainya. Itu sekarang berikutnya pertanyaan, bagaimana keyakinanmu bil hisabi kelan anane hisab, misal perhitungan amal? Al jawab, a'taqidu, aku meyakini, annallaha ing sedhuwune Allah subhanahu wa ta'ala maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah, ba'da ayya juma'a enam sa'usa yang tengumpul lagi sapa Allah anna sa'ing manusa ilal mahsyari maring panggonan penggiringan, iku yuhasibu bakal ngisap sapa Allah, bakal ngitung ditimbang sapa Allah kulla wahidin ing setiap satu orang, wa yuqariru lan netepake sapa Allah hu ing kulla wahid alama ing atase segala sesuatu, fa alamis nindakake sapa kulla wahid min khairin nyatane sing kebagusan au syarrin to kehalean. Di samping kuwi mau ana catatan amale mau terus ditimbang ngono isa ana meneh. Wa tashhadulan nakseni alal jahidin ing atase wong sing padha ingkar apa jawarihum anggota-anggota tubuhe al jahidin. Anggota tubuh jadi saksi, ora isae ndo to. Ana wong nyolong misalnya. Ning donya bisa ingkar. Aku ora nyolong, ngene. Ning akhirat gak iso. Tangan sing nggo dipuk, sikil sing nggo mlaku bersaksi kabeh. Piye? Isra isra endo to. Watadharu lan dadi nampak lil kulli kanggo sekabehane apa fadlu ihum kesalahan-kesalahane al kul lil watadharu apa al jahidin ngono ya lil kulli maring sekabehane kanggo dadi besok diketokno kabeh kejahatan-kejahatan elek-elek. Wa taqumu lan berdiri alaihi mengatasi al-jahidin apa al-hujjatu hujjah. Wis rasa ingkar terbukti, maksudnya wa taqumu alaihi al-hujjah itu terbukti nyata. Wa la yubqi lan ora tersisa lahum kanggo al-jahidin apa al-udhru alasan mimma hajatin sanging dalil apa wae. Wis rasa itu. Selak carane cara jawane selak menghindar ndak bisa. Waman mongko ta isapane wong ku ya'mal lamun ngamal sapa man. Dadi wonten santri. Wong kadar jupuk dhewe kancane 5000 po 10000 paling ra ngerti dhewe. Mulyane do turu kabeh utawa malah do lunga. Ora ana kaya ngono. Sok tanganmu ning ngene. Akhirat iku jadi saksi. Saya dulu mencuri duitnya koncoku 10.000 ora iso endos. Sikile sing mlaku yo bersaksi nggih, saya juga digunakan untuk mendekati uang 10.000 itu. Mula aja wong sing naudzubillah dalik ya. Banyak orang yang melakukan maksiat iku akhirnya gugur imane. Gugur imane akeh sing kados niku. Soale napa kok gugur imane? Dene kadang nalika nyolong misalnya punya keyakinan, alah ora ono sing roh. Lha kuwi payah kan. Berarti dia menuduh Allah tidak tahu. Gugur to imane. Ngira bahayane teng mriku. Ora sekedar nyolonge-nyolonge ya bahaya, keyakinane ya bahaya. Ngoten. Keyakinan itu mau
mula aja ngoten nggih, aja dikurinake nyolong ngene wong senajan dik 1000 2000 alah kadar 1000 tukono bakwan misalnya aja wong nak perlu turahan sabun sithik arep mbok nggo turahan sabun mandi terus kamu kentekan duwe urung tuku sabun mandi ora usah dienggo ya wis rasa sabunan gak apa-apa nggih. Lah dene kok kepeksa lah tapi kula pun telung dina gak sabunan maune kepengin sabunan ya kandha karo sing duwe sabun ditakok diomongi kayae kowe sampean duwe sabun turahan ning kono sithik ya heeh bacan kuwi nggonku tak nggone aku ya tak peke ya nak kono muni ya wis lah halal kan dadi diomongke aja terus slurap-slurup ngono ngene kancane dienggo. Tapi bahayanya loro pertama sebagai pencuri yang nanti akan ada hisapnya dan nanti menjadi saksi tanganmu, sikilmu, pripatmu sing ndelok jadi saksi kabeh saya ingkar ping pindone kalau iku ngantek dene duwe keyakinan salah nalika njipuk mau alah ora ana sing weruh bar wis kuwi ada yang melihat Allah Subhanahu wa taala dene yakin Gusti Allah ora melihat. Ya isi kon syahadat meneh wassalam. Mulane atos-atos ya. Wis kapor ngomong wae terang-terangan. Aku nek eling ngono kuwi eling. Aku ning gore mranggen. Kiriman dari rumah terlambat ra di duwe kanggo tuku sabun cuci ra duwe. Terus tak tawari kanca-kanca sapa sing arep ngubah pakaian. Nek tak barengi karo pakaianku tak umbahke. Nek nganggo sabunmu ya ngono. Ya wis kena, iya sabune. Halal kan? Dadi ana tembunge kono ridho. Aku tenan. Jadi aku sering nak umbah-umbah kuwi pakaianku ming sepertelon sing 2/3 pakaiane kanca-kanca nitip. Ha, karo nitip pakaian mau umbah-umbah karo nitip sabun sisan. Jadi ini sabunku mau ngusisan karena gue murah popo lah. Halal, enak. Orang masalah kok. Lah ya nyatanya sing kaya ngono malah alhamdulillah di pesantren. Sing nyitahi tunggaya malah duwe akeh malah urung karuan duwe pesantren. Malah aja rendah diri ngono kuwi. Engko dinyek karo kanca-kanca Pak Nur. Yo ben to. Kadar wong kowe kok. Sementing Gusti Allah ri itu, ngoten nggih. Terus dibiasake. Aja sithik-sithik jipuk kancane. Senajan sabun turahan. Senajan sabun turahan. Tak terpaksane kepengin tenan ngomong, nak ra oleh ya wis aja di tetep nekat dinggo. Dibiasake kados ngoten. Iku bisa apik mulai dari pesantren dibiasake. Nah ini meranggian di saya hati-hati ini takziran itu orang ben-ben mau senjubuan ngono kuwi. Wah wes berat di samping kono kan lanang tok ya ngono butuh ya digundul kan bisa dikuampleng berat di saya terus repot aku disik dadi ketua keamanan jadi ngampleng karo bare njaluk ngapura aku. Tapi piye kewajiban kuwe? Mampel kok kewajiban puas. Dadi mbek aku kabeh ketua keamanan. Sopo sing wani mbek aku? Jaduka ora wani mbek aku. Ketua keamanan kok sembrono. Padahal aku cilik kuwi. Kelas 3 sanawiyah jadi ketua keamanan. Mimpin bawahanku sing wis lulus aliyah bareng. Ya iku terus niku terus kapor kondo tangan tak kayak contoh ini lagu umbah-umbah rati duit kanggo tuku sabun cuci terus kadang sak kamar kadang tonggo kamar sopo-sopo sing arep titip aku, apa jenenge arep umbah-umbah ini tak umbah kene aku engko melu anu ya gabung apa sabune ya kira alhamdulillah. Asing apa meneh kok dewan guru, nak dewan guru ora.
Jadi tak dewan guru yang minta ubah kita aku raja lu sabune. Segoda-goda aku jalan sabune. Tapi bareng dewan guru ngerti. Nah aku putu deh Mbah Maksum Lasem. Gue larawani bisa terus. Tapi wis keri, wis mebar. Lagi mondok batang tahun keri lagi. Lagi wis tahun ke terakhir lagi dong ngerti. Ki putu nih Mbah Som. Darawani apa? Darawani jalur tulung juran. Ini enak, enak orang konangan lah. Agak sih jalur tulung lah. Untuk ganjaran insya Allah. Bareng ngerti ya darawani dong. Putri Mbah Som sembrono rawani. Wi utuk kuwi atus niku. Tapi waktu aku mumpet rano sing ngerti nek aku biasa sa malah sak ngisore wong-wong ngumbahke ngene wong-wong kok piye jal. Jadi aku ora ane melu ora kok aku ngono kok. Putune gurune Mbah Musrih misalnya rohanku ala kadar wek orang aku malah kenteng rohan disini berat kan ngusungi botol 5 kilo 7 kilo diusungi ambek tangan dipikul ngunung-ngunung salam terus katus niku ditolong konco-konco yang pondok iki dijogo ojo ono tangan panjang dalam arti tangan panjang itu nganggu gue deh wong rio tanpa izin tanpa diri boni dieman-eman masa depanmu minggu tadi besok turun nih akhirat yang besok pun ya terus besok iku al-jahidin kan terus niku Faman mengkotai sapane ku iku yakmal lamun ngamal sepaman. Misqala zarratin ing sak bobote zarrah. Zarrah ku sesuatu yang kecil. Dhisik zarrah iku semut muda. Semut muda iku semut ireng cilik. Sok diartikan gitu kanggo gampange wong. Ngamal sithik ku sing piye to? Yo ngamal sing cilik banget kaya semut cilik. Tapi zarrah iku asline benda yang paling kecil. Nah, benda yang kecil dalam perkembangan ada yang mengartikan atom. Tapi kemudian atom dalam perkembangannya bisa dipecah menjadi 3. Nah, itu surat atom meneh. Unsur atom. Jadi wong sing ngamal pol sithik kaapane apa jenenge? Khairan ing ya, khairan ing kebagusan, ing amal kebagusan. Ya roh, mongko bakal ningali sapa manhu ing khairan. Besok dia akan melihat amalnya itu. Orang no amal apik sing ora dibales. Mula ora usah dipamerke. Ngamal ora perlu diduduh-duduhno kancane. Karena apa? Wong dia nanti akan semuanya akan melihat di akhirat nanti amal api ora ono sing klendran ora tercatat misalnya wa man utai sabane wong kuwi amal lamun ngamal sapa man misqala dzarratin ing sak bobote dzarrah syarron ing amal elek yo ya roh moko bakal ningali sapa man hu ing syarra soal kaifa iku kepriye i'tiqaduka utai keyakinanmu bil mizan kelawan timbangan wa itoil kutubilan diwei pira-pira kutub, pira-pira kitab. Aljawab, aqtaqidu aku meyakini annallaha subhanahu wa ta'ala. Saat ini Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da ayu hasiba indum sa'usai yaitu menghisap sapa Allah. Anna sa'ing menungso. Wa yukmari rolana tepake sapa Allahu me'annas. Ala af'alihi mengatasi tindakan-tindakannya annas. Tuzanu ditimbang terusan. Tuzanu ditimbang apa amaluhum amal-amali anasmu. Liang kasifah supaya jadi cetha. Likul liwahidin kanggo setiap orang. Apa miqdaru amali ukuran amali kul wahid. Amal ali aili espiro, amal api espiro. Biar dia melihat sendiri. Terbuka. Faman mengkotai sapane wong kuro jahalamun
unggul menang apa khairuhu ka apiane man ka apiane luweh akeh ala syarihi tinimbang utawa ing atase keelekane man uktia moko bakal diwae diparingi sapa man kita bau ing buku catatan amale man mau biyamini ing dalam tangan tengene man tangan tengene sing diwehke ning tangan tengene wi isyarah bahwa amal api ilwe aki wafazalan bejo sepoman meroleh bejo fauzan azima kelawan kebejan sing agung tapi swali iki sing bahaya waman tesapane wong iku raja halamun menang opo syarruhu keelekane man ala khairihi ngalahake keelekane justru menang ngalahake keapiane man uktia moko diwai sepoman kita bau ing kita peman bisimalihi kelawan tangan kiwane man wa khosira lan rugi bakal rugi sepoman khusrana mubina kelawan kerugian sing jelas soal kaifa iku kepriye iktiko duka utai keyakinamu bisiroti kelawan besok wat ada jembatan sirot aljawab asiratu utai maknane sirot iku jisrun seperti jembatan mamdudun yang panjang ala zuhri jahannama ono di atasnya jahannam liyamurra supaya lewat sepaan nasu menungso alaihi ngatasi jisrun watas butu mongko dadi tetep kokoh orang lebar alaihi ngatasi jisrun mau opo akedamul mu'minin dramaan-dramaan yang mu'min orang lebar atau'in sing podo ta'at waya murun al podo lewat ngono sopo al mu'minin alaihi ngatasi jisrun ilal jannati menuju surga paminhu mongko iku setengah sangking al mu'minin man utai wong yamuru kang lewat sepeman alaihi ngatasi asirat utawa jisrun mau kalbarti hale kaya dene kilat lewati kilat jelet terus langsung jurusan suar ke wi mukmin sing istimewa wi wa minhum lan iku diantarane al mukminin man utai wong yamuru kang lewat sepeman alaihi ngatasi asirat kal jawadi kaya dene kuda lari kencang, ya lumayan. Tapi kuda kan nomor loro dibanding kalau kilat kan isih banter kilat. Wa minhum laniku di antara al mukminin man utai wong yakunu kang ana sapa man iku bati asairi. Alon lakune alih ana dhuwur sirat. Tapi ora kepleset, selamat isya. Tapi alon-alon. Lah sekarang bagaimana orang-orang kafir dan orang-orang ahli maksiat wa tazilulan kepleset naudzubillah min dzalik niki nggih anhu saing asirat apa qadamul kafirin dramaan-dramane wong kafir wal usati lan wong sing padha duraka sing ahli maksiat minal mukminin saing wong mukmin ya faya qauna mongko padha tumiba sopal mukminin binari ing dalam neraka wala yustaghrabu lan ora dianggap aneh apa ayyasira yen to gawe gampang sapa Allah asira yang mlaku alayana ndure asirat mau riso ada kanggo wong sing pancen sing memperoleh bahagia oh ngeten ayat sirah sirah alaihi ing atas sirah susu ada sopo man wong apa ayat sirah man ing wong nanti mafule ayat sirah kok sopo mafule man ing wong usai rukang maku ngono sopo man atoiro ing kaya dene manuk bil hawa ing dalam apa jenenge ing dalam udara
soal hal yashfa'u apa ta iso nulungi nyafaati sapa adun seorang pun zalikal yauma ing dalem mengkono lah dina zalikal yauma ing dalem mengkono lah dina yashfa'u iso nyafaati sapa al anbiya wal auliya wal ulama sapa para nabi punya hak syafaat nantinya dimulai dari Rasulullah dulu syafa'ul ma terus baru kemudian para nabi yang lainnya wal auliya lan para wali wal ulama lan para ulama tapi ulama al aminun kan padha ngamalke ilmune wa syuhada ulan wong-wong sing padha mati syahid iya bisa punya hak syafaat soal fiman ing dalem sapa siapa orang yang apa berhak untuk disyafaati karo Nabi lan nabi yang lainnya, para wali, para ulama sing padha ngamalke ilmune para syuhada. Gimana ing dalem sapa yasfa'u nyafaati? Sapa man wong uzina kang wis diizini lahu gede man. Uzina wis diizini sapa lahu gede man, sapa lahu gede man. Bi syafaati kelawan syafaat. Siapa yang berhak mendapat syafa'imu? Al-jawab yashfa'una padha nyafa'ati sapa man uzina lahu bi syafa'ah fi ba'dil mu'minin ing dalem sebagian wong-wong sing beriman al-asin kang duraka. Dene ya ana salahe ana maksiate tapi imane kuat. Lah iku mereka itu yang bisa memperoleh syafa'at. Soal hal yashfa'u apa toh iso nyafaati sapa ahadun seseorang fi ahadin ing dalem seseorang yang lain minal kufari sing wong kafir nyafaati wong kafir iso apa lah la yastati ora mampu sapa ahadun seorang pun minal ambiya sing para nabi nabi ora iso nyafaati wong kafir wadlan lawan apa meneh an ghairihim sing liyane al ambiya ayu khotiba ing yen matur sapa ahadun Allah taala fi ahadin ing dalem nulungi salah satu minal kufari sing wong kafir li ilmihim krana ngertine para anbiya lan liyane nggih bi anna kalimatal azabi kelawan sak temne putusan azab iku qad haqqat temen wis nyata apa kalimatul azab alaihi mengatasi al kufar wis ra iso nyafaati wong kafir ra iso di wa anna Allah sabna Allah subhanahu lan wa suci Allah iku layak zanu orang ngizini sapa Allah bizalika kelawan syafa'ah mau syafa'ah kepada orang kafir. Qala ngendikan sapa Allah jalla sya'nuhu. Kang Maha Agung, Halim Maha Agung apa? Sya'nuhu. Kahanane Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi idznih. Man utai sapa iku dzalladzi ikilah wong. Yashfa'u kang iso nyafa'ati ngono sapa alladzi indahu ono sandinge Allah illa bi idznihi kecuali kelan izin Allah. Sing nyafa'ati kudu kanggo izine Allah. Lah Allah ora bakal izin wong Gusti Allah wis ngendikan wong kafir iku pokoke neraka are. Wa qala ngendikan sapa Allah taala yauma idzin la tanfa'u syafa'atu illa man azina lahur rahman illa man azina lahur rahman wa radiya lahu qawla yauma idzin idzal dino kiamat la tanfa'u ora manfaati apa syafa'atu pitulungane wong-wong illa man kecuali wong azina wis ngidini lahu kedue man sapa lahu maring man sapa ar-Rahmanu Allah sing Maha Welas Asih. Wa radhiya lan ridho sapa ar-Rahman lahu kangguman apane kaulan pengucape.
Jadi sing iso ngafaati sing diri ini Gusti Allah. Soal mal kausaru. Mau te apa iku al kausaru sing disebut kausar. Allazi a'ta kang wis paring hu ing allazi hu ing apa al kausar mau to allazi. Sapa Allah Subhanahu wa taala. Sing Allah paring li nabi jina maring nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kula ning Qur'ane pripun inna a'tainakal kautsar. Lah kautsar ku apa? Wa asyara lan paring isyarah sapa Allah ilaihi maring nabi jina bi qaulihi lawan ucap pengendikane Allah firmane Allah. Azza halimuhu tinggi apa sya'nuhu kahanane Allah derajate Allah. Inna a'tainakal kausar. Inna sesungguhnya ingsun Allah iku a'taina wis paring sapa ingsun Allah. Paring ka ing sliramu Muhammad al-kausaro ing kausar. Jawab al-kausaru utai maknane kausar iku nahrun sebuah sungai bengawan. Fil jannati indum swarga. Ma'uhu utai banyune nahrun iku abiyadu jernih putih. Minal labani saing putih. Luih putih timbang susu. Wa ahla lan luih manis. Minal asali tinimbang madu. Man utai sapane wongku syaribah lamun ngombe sepoman. Mimaihi saing banyune kausar mau. Surbatan kelansa ombenan layak tosu. Mongko ora bakal ngorong sepoman. Ba'da sa'usih syurbah. Ba'da indram sa'usih syurbah. Abadan indram selawasih. Pun cekap nge. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.